Rahayu, mugi sami rahayu. Ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamba muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten panjenengan kenikmatan dumateng kula lan panjenengan sapi. Saengga wonten ing ari kalenggan punika ari kang sampun biniji nglorosi dinten Setu Legi Surya kaping 6 Maret warsa 2021 sakit pepanggihan manunggal nyawiji hangrawi srasedahan pintaka nawala saking ingah menggugati panjenenganipun Bapak Eko Nurwijiyanto dalasan ibu ingkang mapan wonten ing Desa Randualas Kecamatan Ngawen Kabupaten Blora kanthi Kabagas Warasan kesehatan ingkang tansah kita tampi monggo kadherekaken manungga puja wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi awasan alhamdulillahirabbil alamin. Ngaturaken sugeng rawuhipun Bapak Ibu para sepuh sepuh dalasan boten kata lumpen matur sembah nuwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa sarta perangkat Desa Randualas Forkompinca Kecamatan Ngawen ingkang kepareng kawula sak kanca Bagong Muda campur sari ringkas ingkang mijil sing laladan Ndoplang Jati ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Raka Mas Warto saged sowan wonten ngarsa Andika Sapi. Lekasing sedya panjenenganipun Bapak Eko Nurwijiyanto dalasan ibu wonten ing ari kalenggan punika anjih angitanaken putra kakangipun ingkang sesidik Adimas Davin kanthi dibahas panjenengan sambi ngantos satipun suwun mugia lekasing setia panjenenganipun Bapak Eko Nurwijiyanto dalasan ibu Ki kula wangsa tansah pinaringan berkah-berkahipun Allah Subhanahu wa taala prawa madya wusana pinaringana kalancaran kabejan tinebena wonten ing sengkala sambikala amin amin Allahumma amin. Mugi adhedhapun ingkang dipun hitan dadosaken putra ingkang saleh migunani tumraping keluarga bekti dumateng tiyang sepuhipun ugi migunani dumateng tanggi kepaling nusa bangsa saha agapi. Matur sembah nuwun panjenenganipun Bapak Ibu sampun kepareng resa rawuh ugi paring dipangestu makarya sareng-sareng kalian audio sound system Lena ugi kaliput gambaripun MP Production. Matur sembah nuwun wonten Trimanunggal Widawati ingkang kepareng asung lipur wonten ngarsa panjenengan sami mijil saking leladan Kunduran Blora Mustika diajeng Luki Anjani Bagong Muda. Ayo mrene
cek siang. Oke. Siang, Mbah. Ayo telung pendak lah ketemu. Jane tak liwati terus, Mbah. Iya, mbok liwati ki apa? Kulaan orang, kulaan wader. Tak kira kulaan apa ta apa. Nggih. Liwat tok. Oh iya wis. Ora dadi apa mbok liwat aku mbok seneng kok. Mbok ngerti nguntok wis seneng. Loh, dijak ning arep omah berarti seger kuarasan. Aji Wijir sang Kelihatan Blora Mustika. Aslinipun kok Rembang. Iya, Pi. Gunem. Oh, Gunem. Gunem ki cangkem to, omong to. Sapa? Oh, Tegal Dawa sapa kuwi? Lho. Sapa jajal tak takok sing Tegal Dawa sapa? Oh, iki sing sapa? Sing Vivi apa sing ayo Pipi, iki jenenge Pipi. Ayo Pi. Mancing. Berangkat no, Bagong muda. Kebareng jangkepipun ingkang nomor 3. Iki bojone Popeye. Senengane bayem ngono. Heeh. Ketoke tekone telat iki Mbak yo. Mbok yo sik, mbok yo engko disemayani apa piye kok yo keneng. Larane isah-isah, Mas. Wong budal kok kono bareng kok iso menggok dalan iki lho. Diumbah sik. Diumbah mulane kuwi mbok yo engko ngumbah kuwi yo engko ngono. Kanang jalan reget mau kodanan. Oh, ngono. Ayo, lip lip. Bojone Popeye iki. Ya, oi. Asung libur saestu wonten ngarsa Adika Sami. Mugi dadosaken sekolah penggalih wonten ngarsa panjenengan sang iya para tamu kakung Sona Putri langkung-langkung ingkang amok dadi panjenengan Bapak Eko Nurwijiyanto kakung warga Radwaras. Bagong muda senadyan tuwa ning rasa.
Pun Mbah. Pun itu ayo Kak